Bro, kata-kata hari ini, Bro. Kata-kata hari ini, dadi wong aja sombong. Iya. Bakale balinge rene. Nanti. Sing digawa amal perbuatan itu. Mobilmu, omahmu ora digawa. Balung, ora balunge. Ngene. Dadi wong aja ngremehna wong. Iki digawa balunge. Balunge ra digawa. Bakale nyupake kati lono. Dulur, piye? Kowe sik mangka pilih-pilih kanca. Lah wong bodoh kowe nglancar mau pilih si sugih-sugih tok. Tanggamu sing melarat ra mau ampiri. Ulangi meneh ora kelingan. Hah? Lah duduk kuburan ngene iki lho wong melarat kabeh. Sing sugih ora enek. Sing tumpakane Alphard Pajero ya ora enek sing ketok ngene iki. Ati yo sakmene iki lho. Sak meter musuh 2 meter. Gek ditambahi tengah cuwil gak iso obah. Mulakno kuwi aja pok banggane donyamu, aja pok banggane kedudukamu. Kowe lek wis mati yo panggah sak meter musuh 2 meter. Apa gelem tak gekne gratis? Gratis gelem. Ha iki lho. Lek gak percaya sesek iki lho. Iki lho. Ha. Kowe kabeh gak iso obah.